Kawiwitan menika pintur-pintur kalian kadang-kadang Sanggar Seni Wijo alam Indonesia kanthi tembang-tembang campur sari. Ing dalem mangke panjenenganipun Bapak Suwadi Ibu Atik Rusdiani sarjana pendidikan Luhurni Darmanik Asepuh Kapiwuh Putra Parjisiwi nggih munduh mantu utawi munduh temanten nggih Roko Mas Prima Syefri Faturosi ingkang sampun dawuh kalian Roro Ayu Julia Rizka Dwi Atmawati dalem mangke kanthi hanggelar tasakura gelar iki Purwo kanthi dalang anom Wijayangka sarjana seni ugi kasengkuyung bintang tamu Dodok Pemet Soho Niken Salindri lajeng kemawon kagem nglipur para rawuh sesarengan Wijo Laras Indonesia Mbak Wiwi Hernawati Mas Toto Go Asik Wijo Laras Indonesia hadir di tengah-tengah pembinaan Mbak Ngawi supire niken Doni Dawo dibalang saking janipun Bapak Suwadi saha Ibu Atik Rusdiani sarjana pendidikan Amilowo Putra Panjenenganipun penganten sampun Tungane manten. Tungane awak lah ya kuwi ani ora apa-apa maksude ya urun-urun menawa ugi-ugi teman-teman Lah aku natapi iki lho. Natapi iki lah. Kan luwih pengalaman sampean. Nadyan to teman-teman saiki wis pinter-pinter ning pengalamane luwih aku. sampean. Inggih mugi-mugi langgeng sakawase. Bisa menjalani masalah demi masalah. Ya kene lah original. Semoga dari Allah kowe tak borong-borong. Aku marah kenal. Kelang-kelih lah aku rasa ora fokus anteng ya dari tukang ora. Tansah mangkih rahayu wilujeng. Amin. Ngaturake Wijo Indonesia ngaturke napa Mbak Dewi monggo kagem kliwur. Mirsani pagelaran wayang nih Mas. Langsung mawon tanike diminta. Wis suwane bersama Mbak Dewi Wijo Laras Indonesia. Makane kon makan awal iki ya ngono iki lho bilane makan awal. Enggak kok iki. Tapi risikomu kok kene ngarep anu lho risikomu. Ora aku duwe dhuwur. Hei, ampri aman. Ora usah dijamju. Setel tinggal